Mbak Lisa, nggih. tak tagih janjine. Pripun? Men piyai kene iki ya pirsa nek jenengan ki ya dalang. Jenengan ki ya iso dalang, pokoke saiki nyoba kaya ngopo to jane Mbak Lisa ki nek dalang, ya. Piye iki? Entuk-entukanku pira iki, nggo? Terus tenang bae to, lah ya entuk-entukane ya engko saka panitia. Enggak, ini aku nek pakai ini nggak bisa ngeprak. Jadi aku harus diwakilin ngeprake. Oh, bisa, engko tak kepraki. Soalnya ini pakai rok jahit. Oh iya, ya engko gampang lah. Mana? Tak ewangi sila engko gampang. Ya. Monggo Mbak Lisa. Trok-trok. Tungdak. Bungah tanpa upama, Nduk. Piye, Mak? Awak dhewe sak kloron ketiban sumpar. Sampur, Mak. Karepku kuwi. Ketiban sampur. Dene awak dhewe kok kon ngelungguhi bantal anget. Kok anget iki mau dilase sapa? Wih. Kayane dalange iki anake akeh. Ampuh. Jare nek bantale anget kuwi anake akeh ngono, Mak. Ya mbok menawa, ning mbong kok anget ngendi karo bar tilasku. Iki karepe piye, Mak? Karepe awak dhewe kok kon apa iki mau? Sabetan apa kepiye? Jane awak dhewe ya ora iso sabetan. Wong wedok, dalang wedok iki kangelan nek sabetan. Lah iya. Nek wong wedok kuwi jane apike luwih apik ngeprak bangane kon sabetan. Sebabe apa, Mak? Nek wong wedok nek kon sabetan, coba tanganmu nyabet. Nah. Nah. Ana le nyandung, ana le ngisruh-ngisruhi, Nduk. Oh iya. Nek nyabet, wah iya ana sik ngisruh-ngisruhi ya, Mak. Ning nek ngeprak beda. Wong wedok los ra ana sing ngisruh-ngisruhi. Malah sansaya seru. Mergane nggawa speaker dhewe, Nduk. Njuk piye iki? Ya ora apa-apa sak elek-eleke iki mau didhawuh karo panitia. Dadi awake dhewe ya mun didhawuh ning kene bot-bote tresna. Karo warga ana ing dadapan kene. Dadapayu, dadapan. Dayaan Dadapayu. Wah iya mok. Sak iso-isone mok. Ya iya engko ben dikeprake dalange mbok ben. Ora bayar kowe kok. Engko iki tak jupuk amplop-amplop ning kene iki engko ngalamat tekan nggonku kabeh. Tak colong. Nah. Pisan diwaca ya, Nduk.
kagem Mbak Cangik lho. Iki kagem Mbak Cangik, gandeng cangike iki ganti wedok berarti dienggo awake dhewe. Cangik. Oke, beres. Nah. Kagem Mbak Cangik saking Mbak Wijayati. Oh, nggo Mbak Cangik meneh, Nduk. Alhamdulillah. Nah, goleki neh engko. Sik disimpen sik, engko ndak. Kok ndak dodol engko dienggo dalange kabeh. Request kangge Mbak Cangik tombo kangen, oke? Beres, oke, mengke dipun pinangkani nggih. Oke, beres. Piye ana neh? Wah, iki lumayan, Dik. 30.000. Ya, diparingi. Oke, bagus. 6 ro 6 roro. Tret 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 tret. Katri kulang mangrempak. Kerto kerareh kaki. Rananggono gawe gelar ira wang-wang ora pangling ana ngarepku iki sencake kowe. Iya, kowe sapa? Ngaku sapa jenengmu, ngendi? Papanmu? Ngopo kowe ana ing kene? Aku Kuncung. Ngopo kowe, Cung? Kuncung kowe ning arep ngopo? Kuncung aku ning kene arep dadi Sinoman. Aku diundang-undang kon dadi Sinoman ana ing Dadapayu kene, ana ing Dayakan kene. Kowe dadi Sinoman dapukmu apa? Dapukku nggon patean. Monggo aku ora nggawa teh, weluh. Ning nggon patean ning kok ora nggawa teh. Lah ning kene aku mung disambat tenagaku. Dadi ning kene aku mung waton ana apa ning kene, gek engko tak cemplungke, tak suguhke. Kowe ning kene mung arep ngaco kowe, Cung.
Jane jenengmu Kuncung sapa? Kuncung Ketut Sasmita. Yen aku ora dadi paten aku arep gender ngono. Gender sing arep ngamplopi kowe sapa? Weluh. Sing penting nyusul dene amplop mengko iso njaluk kancane, rokok iso nyambat kancane beres. Dijak ra dijak mangkat. Kowe mau arep ngisruh-ngisruhi, Cung. Kowe mau arep ngisruh-ngisruhi tut mulya. Wah ora. Yen kowe ra mulih lumpat ana batangku ya.
tepuk tanganipun. Wah, jan. Pun setetek-setetek mawon nggih. Hah? Setetek-setetek mawon. Sithik kok setetek. Ampun kata-kata. Setetek nggih kathah. Maksudnya sedikit aja gitu ya. Luar biasa. Namun tenan kok. petilan. Pedilan. Iya, sedikit Nah, aja. iki cilaka iki nek taun ngarep sing ditangkap Mbak Elisa. Nyora. Apik banget Mbak pokoke. Boten, nggih mong se isone dikit-dikit. Riyen tau napa menempuh piwulangan wonten pedalangan. Nggih, ten isi. Ten isi nggih. Oh, nggih. Terus sekarang lanjut S3. Nggih leres. Oh, jurusan Jurusan kajian seni dan budaya, Oh, kajian luar seni biasa. masyarakat. Calon Pengestunipun. Nggih, pun lulus dereng. Dereng lah gue tanggapan terus. Ara lulus aku. Ya ora apa-apa kok. Ya. Ya calon dokter no. Heeh, ya. Amin, pengestunipun doanya. Heeh, isi ana pamundu. Lho, lah amplope Teng telekuk. kok resik iki. Ente lah, iki engko jatahku lah. Tombok kangen Oh, loh. iya. Terus tadi ada selendang biru Nyidam Sari. Oh ya, heeh. Oke, Selendang biru, heeh. Nyidam Sari juga ini jangan tinggalan dari Bandung. Heeh. Oke. Yang mana? Milih. Selendang biru sik. Oke, siap Sik selendang sedikit. biru ya. Siapa yang nyanyi? Kula apa Mbak Nggih, Marisa? Anu, kur to ketoke nek selendang biru. Oh, selendang biru Selendang Narto biru Sabdo. to, heeh, Oke, Narto oke, Sabdo. siap, siap. Iya, heeh. Ya, genukane ya. Waduh. Neng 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 nong nong nong. Aduh ya. Kedep tasma aku nyawang. Masih aneh ngagem kebaya ungu nyampe bade solae sampai selagane gawe bingung nyoto kagunane gede Ya, Bu Cici monggo. Hanya Selendang biru, selendang biru, among ngenaki hati. Dora tekan batin setiamu. selendang biru. Tatapan janjimu selendang biru. Aku nyawang selendang biru, gelang
Selendang biru, selendang biru, hamung ngenai hati. Nur tekan batin setiamu. Monggo selendang biru Tetap ono janjimu selendang biru. ya selendang biru sudah iki mau isih ana nyidam sari ya Mbak ya Mbak Marisa no ya nembang nyidam sari ya upama seliramu ya nyidam sari Niki ya. kula rencangi, saya temenin ya. Soalnya yang dari Bandung tadi mintanya Mbak Elisa ikut nyanyi. Oh ya, oke, Ya. siap. Langsung langgame mawon. Siap. Apa mas liramu seneng